Ngapet elek ya, Mas. L itu Jawa turune ya. Bolong roh. Bolong. Mata ulo. Urung tanya RT moto ulo. Singkatan KLK, Mas. Kelurahan. Kaisar. Oh, Ambruk ngarepne. Boleh ambruk. Stop. Iya. janjian ya, Mas. Arep? Surat. Nyapa? Sudah deh. Itu malah iki, Mas. Terus padha kuwi lho. Aku biru, Bos. Ora tanting. Mas aku lagi nyentori ates. Wah. Wah. Mat. Jakso era iki teko kene iso mari ramu mbol soteng ae. Ojo. Aku bener mari ramu. Nah. Bukan kok. Heh? Om poso ya prei iki kok. Nyapa rek pindah kene wae. Cek lokasi ne, Wo. Oh, cek lokasi. Jadi kurang gede blengker piye iki? Ora tangkep bae. Munggah ya. Di sini akeh lho kok. Anu mutah ae. Yo ora anu. Namun iki kobori latare pohon. Bar kebak ngono terus kobori ngasor kebak ya. Lah iya. Nek latare sedile ya. Ayo wong mi ora ngene. Bolong got. Dijeglok ngendi ya wingi ku? Aja ngono sesuk nyalane angin mati. Ngrake angin. Dit. Paku mo le. Oh, angin badai. Mat, ngene Mat, iki Mat. Mundur. Ben. Wis, hop. Kowe oborku ora atut muntir, Jo. Muntir karo dicelek dijare. Jangan lama-lama, Teh. Murah angin iku. Lama-lama. Tes tenan ora, Dit? Mau tes tenan, Bro. Apa sayang? Kairi. Ngampe dhewe bingung ya, Pak. Bikin panik ya, panik. Pertama di panas sekian bro, parah nih. Kayak apa? Lo, Mat. Sedar. Oke. Berapa mobil tadi diserobit? Oh.